Sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ngaji. Nek kaitung mati niku belajar mulai sampean ono ono ngaji ning ki teko senajan tu turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokong ngaji. Syukur-syukur nek ono toreko nggih. Nek ana toreko sampean melu kondo karo kiai. Kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng toreko. Ya, kena. Kula ajeng biat yai. Ya. Terus begitu ajeng biat, lho, macane ping pinten yai? Ping 1000. Duh, mboten kuat yai. Kok kata sangat. Lah iya pancen ngono. Mboten kiat yai, kula kuwate paling sedasa. Lah sing 980 sapa? Nggih panjenengan. Lho kok aku? Lah panjenengan kan sopir, kula kan penumpang, sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon. Lah akhire nggih kiai ini ya kudu gelem nampa. Ya wis, aku sing ngenteni. Engko lak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko lak diulang suwe-suwe lak iso. Ya Allah terus tangane diulang nyekel tasbih. Ya Allah, supaya iso nyebut asmane Gusti Allah. Ndak sik diketek-ketek supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa Allah. Ndas kecedut subhanallah. Pecak kelek masa Allah. Lha engko Allah kan sing disebut iku latihane to nek Allah ya Allah. Sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah. Ya Allah, pintere pitik munggah masjid urung nelek. Begitu nelek jerot alhamdulillah. Santriku iso praktek toharo resi itu lek kondur mas masjid gue enak jadi gue nemu lalu gue ya Allah ya Allah jadi gue tadi sawaya waya mati kecatet mati sing lebu nopo catatan yang belajar di Singapura Gusti Allah lalu nek ora gelem sinau balas ngaji mau merebuka he merebuka he iki ha he ha he canggah gulune melet ini canggah gulune nggih langsung dadi wareng wedi delok akhirat cemplung nang neraka plung cutik nang jero neraka arep mati diangkat ben urip meneh gantung kaya siwur kiwil kiwil cukupi modal madil keterangan bodol gwecek ajur mumur kaya ketebogo bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng udeg udeg gantung siwur tarangan bodol ketebok bo bosok ayo ini ku wali sih gawe orang kok ulangannya wong Hindu boleh ku wali sih gawe nemu bareng wis dadi kale para wali ya digekno wong lagune dadi digekno gamel gamelan slendro pelok sing mau cek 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 tangan tangan diganti slendro pelok nanging nang nong nanging nang nong dang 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 kum nanging nang nong uripmu yo nang kene yo nong kok no yo kadang nang kene apik kadang nong kono elek yo kadang ngaji kadang nyolong pi dene ngene iki yo urip yo kadang apik kadang elek yo nang kene yo nong kono kadang nang kene nabo terbang kadang nang kono nabo bo bokong nih orang urip nih biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngereketi galeng galengan nung urip nang neng nang nong yo nang kene yo nong kono kadang neng kene apik kadang nong kono elek nang neng nang nong dang dang gum ayo dang dang balik nang sang yang agung kek dang balik oh nang Gusti Allah wong pati mboten paham milo akhir nang neng nang nong nang neng nang nong adang dang adang dang nang neng nang nong adang dang adang dang anter ngater niku wong e ono ngono ku yo nang neng nang nong adang dang lutuk lutuk yo ele nggih enten mboten yo ora apa-apa wis sing ngono yo ora iso omong lho. Wah akhirnya begitu bar dikelompok no kali poro wali jek poro wali dijak mangan soalnya wong Jawa niku mangan ora mangan kum kubur kaya imangan tumpeng cempret kabeh tangane wiji ane tiga wiji an siji isine kembang mawar wiji an kali isine kembang kenongo wiji an tiga isine kembang kan kantil mulo mawar kenongo kantil uripmu ki mawar no warno kenongo no kenong ini ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho
Wiku larane wali. Lho ngoten iku tak mulange mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten. Oke. Lho ngoten niku diterusaken sampai saniki ulangan-ulangan sederhana. Sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara, akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak, di negara Pajang, di negara Jipang, di negara Mataram ngangkat pemimpin. Lah kok nek pemimpine ra cocok karo aturan, niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngono ta. Gundul-gundul pacul jolo gembelenga. Nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan wakul glimpang kane tadi sak latar. Wakul glempang sekane tadi sak gundul niku sirah. Endas niku gundul. Nah gundul sirah niku duwe barang papat mripat irung lambeku kuping mripat go delok rakyat, kuping go ngrungokno rakyat, lambe go nuturi rakyat, irung go ngambus penderitaan rakyat. Le barang papat kok ucul. Barang papat pacul, barang papat iki kok ucul, mripat ra weruh rakyat, kuping ra krungu, budhek, irung wis ra kambus, lambe ra iso ngomong sing apik, gundule kok papat kok ucul, gundule gembelenge kemlinti. Hadirin hadirat, zairin zairat, ingkang tansah dipun mulyakaken lan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kita antu-antu panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq sampun rawuh wonten panggenan majelis pengaosan. Pramila para hadirin hadirat dipun suwun tenang lenggah sedaya kita dherekaken acara ingkang inti inggih menika angka gangsal mau'idzoh hasanah dalam rangka haul Syekh Jangkung Landoh ingkang kaping tigang dongso 80 kali tahun 2023 ingkang badhe dipun aturaken dawuh panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq saking tlatah Ngayogyakarta panjenenganipun
dipun sumanggake. Allahumma shalli ala Muhammad. Bon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki depno mengarep sih ini. Digeser, di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisare digeser lah, diputer. Nah, bon. Nggih. Bon boten teng kuping kula. Oh, didono njaluk didono niku. Lagi kan ngedono didono iki wonten kali-kali. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang rawuh, para sesepuh, kang kalau hormati, kang saking jajaran pemerintah, kang kalau hormati, sedaya hadirin wal hadirat, ingkang winulya nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal, kang winulya para rawuh, alhamdulillah, kita niki ngekholi Syekh Jangkung. Nggih. Syekh Jangkung niku termasuk wali generasi kaping kalih. Nggih, kaping kalih. Dadi wali songo generasi setunggal. Syekh Jangkung niku termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge wali songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro. Niku generasi pertama. Generasi saderenge wali songo. Wonten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin ingkang asalipun nggih Sarifuddin, tapi wong ilat Jawa Sarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman, Abdul Qadir Dulkadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Sarifuddin kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaaken Kiai Lando. Soale teng pundi-pundi nuntun Kebo Lando. Saniki Kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Lah niki dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kali para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya
sakit nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala niku. Sebab dawuhipun Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang ngrumi ini ingkang nyebabaken kita panjenengan sedaya kenal iman. Jadi iman niku mboten teko ngoten mboten kok dugi ngoten nggih mboten, tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dateng Sidoarjo peringatan satu abad Nahdlatul Ulama. Mereka mboten benjing. Ampun paringeten iki budal mereka. Niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati, wonten teng Pekalongan, wonten teng pundi sedaya. Lah niku duwe guru. Guru agungipun para ulama. Naminipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku gurune para ulama. Nah, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku ngerti iman niki nggih. Niku nggih sebab diwulang ngoten lho. Dadi iman niku mboten kok teko terus ngerti-ngerti iman. Diwulang kalian Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari niku diramane diulang syahadat kawitan kali Kiai Asy'ari dipondokaken dateng Kiai Soleh, dateng Kiai Khalil Bangkala. Lah Kiai Asy'ari niku nggih, Kiai Asy'ari ngertos iman niku dipun wulang kalian Kiai Abdul Wahid. Niku makamnya teng Solo Tiga niku. Mbah Abdul Wahid. Lah Mbah Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbah Abdul Halim teng Boyolali. Mbah Abdul Halim diulang kalian Mbah Kiai Sufyan teng Tuban. Nah Mbah Sufyan Tuban niku diulang kalian Mbah Jabbar Ngelirip. Nggih, Ngelirip Tuban Mbah Jabbar. Mbah Jabbar niku diulang kalian Mbah Abdul Rahman Lasem atau Mbah Sam, Mbah Sambu. Nah, Mbah Sambu niku diulang kalian Mbah Beno, Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diulang kalian termasuk guru nipun naminipun Syekh Jang, Syekh Jangkung murid. Jadi niku lan iki muridipun Kanjeng Sunan Kali Jogo. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunan Kudus, putranipun Sunan Muria. Cek ro dadi iman niku mboten kok terus diserkit ngene mbok. Ana sing mulang. Nah, Jeng Sunan Kali diwulang kali Jeng Sunan Bu Bonang mriko. Jeng Sunan Bonang dipun wucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun wulang kalian Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Lah Ibrahim Asmoro Kondi diwulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Nah, lah Syekh Jumadil Kubro diwulang kali Sayyid Muhammad teng Pase mriko ujung Aceh. Lu adoh lu. Saman ra weruh kuburane. Niku sing termasuk ngedekaken kraton Samudra Pase. Nggih, sing rajane namine Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikud Dhoir. Lah niku diwulang kali ramane namine pun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa daerah Kamboja mriko.
Myanmar sak kiwa tengene mriko. Aduh wis ora roh sampean kuburane kadon rono. Lek ziarah aduh larang. Lek Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun mulang kalian Sayyid Abdul Malik Rojo Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku termasuk Sahrukan. Sayyid Abdul Malik Azmat Khan namine. Nah Sayyid Abdul Malik niki kok dadi Islam diulang kali ramane namine pun Sayyid Alawi Ammil Faqih utawa Faqih Muqaddam. Dan niku diulang kali ramane namine pun Sayyid Muhammad Sayyid Ahmad Sohib Mirba. Lalu diulang kali ramane namine pun Sayyid Ali Kholik Qosam. Sayyid Ali Kholik Qosam diulang kalian namine pun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Alwi Ba'alawi ini. Nah ini saya ngedunke keturunan Al-Abbas, Asegab. Macam-macam ini. Nah ini diulang kali Sayyid Abdullah. Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diulang kali ramane namanya pun Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Bani Hasyim kali Bani Umayyah perang teng mriko. Lha niku dipun mulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diulang ramane namanipun Sayyid Muhammad, diulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman, diulang bapakne namanipun Sayyid Ja'far Shodiq. Sayyid Ja'far Shodiq niku sing paling gelisah ngantos enggak ada selawat asghil wa asghilid dzalimin bidda limin wa akhrijna min bainihim sal konflik politik. Dadi perang politik niku ora nyar-nyaran ki biyen wis ana. Nah Sayyid Ja'far Shodiq niku diulang kali Sayyid Bakir ramane, Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain, Sayyidina Hasan Husain diulang Sayyidina Ali. Nah Sayyidina Ali niki sing diulang langsung mondok dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niku mila wong sing mburi-mburi ngeten iki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betahaken iman mula siratal mustaqim niku onten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh, nah wong akeh niku ya ngeten iki. Mula akhirnya wong niki urip di zaman yang berbeda-beda. Nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun 600 tumpakane nggih tesih unta, tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo wong kayen sing sak niki Avanza Pajero panas jopo jero niko. Lalu dong, eh. Mula nek zaman Nabi umat zaman awal gitu sing didahar kurma kali roti mila tesih maem di tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Nek mangan soto kok dirijit dulu ya kocar ka acir. Dan mula umat Nabi niku dinamis nggih terus berkembang berubah. Zamane saya jangkung nggih macul nggih kalih ke kebun. Nek pun kebune saya jangkung niku midak teng sawah ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal niku kebune anu saya jangkung. Jadi nek kebune saya jangkung niku nglewati sawah niku bar dilewati niku pun kepacul niku pun rampung disingkal. Saat niki traktor bayar sak jam 200.000 berubah zaman ini lho lho buat Nabi ini berubah gayane zaman sejangkung nunggu zaman perang nggih akhir hayatipun tesih zaman perang antaranipun wong Jawa kali wong Londo wah tesih metu didik bedil zaman sejangkung karo Londo metu didik tembak
Niku mulo terus akhirnya zaman kiai-kiai pengen merdeka. Pokoknya itu pengen merdeka, pengen duwe gendera. Mulo terus pengen gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Sakniki pun boten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat gendera. Dadi umat Nabi iki zaman beda-beda. Niku mula sampean aja cek ribut. Wah iki zaman Nabi ngene-ngene aja sik, engko tak jelasno nggih. Iro. Dadi kenapa awak dhewe iku dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Nek kene kok iso Islam, padahal candi-candi bekasnya gede-gede sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki. Mangkane Indonesia niki enten wong sing kok iso seje dhewe Indonesia niku. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun panglima Torik bin Ziyad. Dadi perang iki sik. Sing teko teng Afrika panglima perang. Sing teko teng India pedagang, sedagar dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe, sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya niki. Sing liyane sedagar, sing liyane panglima. Ini wali. Wali-wali. Wali iki mulane kakak sing mboten trimo sakniki niku. Oh, wong ngarang, pemene wong NU ngarang. Wong liyane panglima kok wali. Lho, nang kene tak suduhno, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia niku agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku nameng Brahmana. Nameng Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja, kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama. Terus pegawai, kasta wesya, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudrane ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugihe pedagang, sak sugi-sugihe petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis. Ngisore paria ana copet, kuca niku tukang ngentit. Dadi mulo ana sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih, ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu. Namine mleka. Lah ngisore mleka niku ana maling tapi nek konangan wani begal. Namine candala. Candala Jawa. Nah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana wis ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar, niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali. Dadi para wali iki sing iso ngimbangi Brahmana. Sing ora wedi apa-apa. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelase kelas wali, mula enak awak dhewe ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis tenan gambare donya niku semerep ngoten lho. Berarti gambare donya niku di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun penisok iki dirui. Sebab napa? Donya niku gambare niku menenten. Dina iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian. Niku pun enten gambare, programe enten. Lah programe donya niku nate diunggahi kali Kanjeng Nabi kapan pas Isra Mi'raj. Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lu kali Gusti Allah disuduhno. Iki lho hardise donya. Programe donya kotake ning jero kene iki. Iki godhong tiba jam pira,
bocah iki manak tanggal piro, iki kawin tanggal piro, ngono niku. Namine kotak gedhe namine Lauhil Mahfudz niku hardisin donya. Nah, wali-wali niku nek pengin nglakoni napa-napa niku ndelok gambare donya. Nggih, download cara wong sak niku. Nggih, buka filenya niku. Wali-wali niku buka file niku buka donya. Carane download niku napa? Tirakat ngeten niki ana sing 3 taun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ana sing 3 taun. Ana sing 20 taun kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 20 taun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lha mulo wali-wali niku download. Mula weruh isine donya iki ngene iki piye? Sesuk ngene piye wali-wali? Mula ora wedi apa-apa wis ngeru gambare. Lah awak dhewe niku ora weruh gambare wong nek dijak download tu turu lah ya wis kelase ngene. Angger ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono ya. Lha mula awak dhewe iki wedinan sesuk gegek ra mangan niku wali weruh. Sesuk mangan apa wis ketok gambare wong weruh programe donya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mulane kelas awak dhewe niku wiritane aja akeh-akeh. Tambah akeh tambah mangkel. Ping siji lur ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sik seneng. Begitu ping 100 ya Allah ya Allah. Ya ngen bringing. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alah suwene. Lha mulane dhewe niku wali-wali niku weruh. Gambare niku weruh punan. Mangan wali niku ora wedi wektu ngislamne tanah Jawa niku mboten wedi napa-napa. Mula nek menurut wong liya, kotoke wali niku ngawur. Wali ngawur. Mosok saikhun ustazun diceluk kiai. Padahal kiai niku gak menungso tok ana kebo kiai slamet, tombak kiai pleret. Kuwi kiai niku gak ora kuwatir ketresut. Lho gitu, wali-wali ini kendel-kendel. Tilmidun muridun san santri. Ora kuwatir ketelisut karo murid pen, apa pendeta mboten. Salat jembah. Jembah itu sebutan-sebutan niku ora wedi ketelisut, persis kaya saiki. Ora wedi ketelisut. Masih yo apa ae diarani hun Honda. Nyilih Hondamu. Kayak ini yo, ya ora apa-apa. Tuku Aqua metune Ades, ya ora apa-apa. Heeh. Wangger pompa air mereke sa. Hanyo. Lah iki. Kadang ibu-ibu riyoyo bungkuse kongwan isine renggi, rengginah. Lha iki Indonesia. Mangane wong-wong niku nek meneliti Islam Indonesia, niku ya bingung. Goleki ulama, petuke kiai, kiai. Padahal sesuk ketemu kebo kiai salah lama petuk keris kiai pleret ini sih bener sih gede iki ana lunga ning gereja ya sembayang lunga ning pura sembayang mangane peneliti-peneliti Islam Indonesia ini ora paham sistemnya wali mesti ngarani Islam Indonesia itu Islam model lah anyar krungu Islam Nusantara musyrik mangane ora wong Indonesia mangka dadi yo wong Indo Indonesia pola pandangnya pola pandang Indo Indonesia kok lak paham wali wali ini aku ngerti deh makanya sampai nek dungo ini aku nganggu wifi ini wah wali ilah hadratin Nabi Mustafa wa ilah jamil ambiya ilah mursalin wal ulama wa suhadai wa salihin wa ilah jamil awliya illa minal masyarik ilah maghoribya fi bariya wa bakhri anna khusum salatul qadir al jilani wa ilah abaina ummahatina masyaykh masyaykhina wa jadad wa jadadina wa nakhusun ilah ruhi pak dewa tul pak hatika boleh ini baik ini wali ini tak jelas nalon-nalon ojo ngantuk ini ngaji kali kula itu. Jadi tiang nek mboten paham niku dengan tradisi kewalian biyen. Oh ya mesti nyalah-nyalahno. Nyalah ora cocok ya apa? Apa ana tumpengan? Paham. Mulek iki nek jelas to kok sithik ya aja ngantuk. Engko kopi mboten. Wah aku dene panitia ya nyiapno kopi bareng. Eh, lengge. Tahun ngarep ana kopi ini ngono aja iki.
ngopi ngeteh. Di Indonesia ini wali, wali-wali ini ngerti carane nggih. Ngislamno. Ana innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ya nameng nganggo kalimat aja lali sangkan paraning dumadi. Meng ngono tok. Padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun aja lali sangkan paraning dumadi. Wong Jawa diulang aja lali sangkan paraning dumadi, wangel diulang carane ngerti carane urip. Wong Jawa senengane nembang, ngene iki dikekno tembang. Nyante wali iki. Ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah gekke tembang. Ngene soalnya wong Jawa senengane nembang. Wong Jawa niki opo-opo nembang. Lungo-lungo weruh mentok, nembang tok, mentok tak kandhani mentok. Weruh langit ana lintange ya yen ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Lha iki wong Jawa bojo minggat iki nembang. Dang bali yo sri nembang ya. Iki opine wong Jawa niku nembang. Lho, tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon kula. Tembang silit. Enggak ada. Demok silit kudi kena yo kan kendang jebol. Lha niku nek mboten tiyang Jawa kok enggak ada ngono lho nggih. Dadi le momong wong alon ngoten niku nggih. Alus para wali niku. Guru-gurune Sejang alon sampe zaman Sejangko gekke tembang Macapat. Kang, wong urip iku kudu iso maca barang papat. Jolali barang papat. Barang papat iku nopo kancane nyawa sing medhun ning alam donya. Nyawa medhun ning donya manggon jero raga kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandol gandoli jin korin kali hafa hafadoh. Wong Jawa rapatek paham kali para wali dijeneng ke sedulur papat limo pancer. Nah mula pancer ini nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki kiwa. Nek pengen bojo ayu dulur tengen moco ya rohman ya rohim. Lah nek dulur kiwa ya sunah mata kaji hajiku jaranku. Oh ya, I love you nek. Pengin rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunah mata kaji hajiku Bandung Bondo. Basa nek pengin sugih sing tengen ya fataku ya rezak salat duha. Nek sing kiwa nggawa pitik jemani munggah gunung ka kawi. Kiwa to kiwa tengen ndo. Nek mulo kiai kali dukun niku padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun nek tirakate kuat ya dongane mandi golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata wates ya ketemu. Padha padange, cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok kobong. Golek pitik ilang nganggo lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Meng lampune isih utuh blarake entek kok. Obong, udah bedane nar kali nur. Ini ulangan-ulangan wali. Mulut yang nek boten paham ulangan Hindu jadi sapa tak tuapuk lambemu kowe. Hindu ki ora ana ulangan ngono kuwi mboten enten. Lah mau copat kang kawitan menungso celing Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medun ngalam to. Donya ae sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir. Nek mijil lanang akeh kowe wedhus loro, nek mijil wedok akeh kowe wedhus siji. Nggih, lha nek wandu. Siji setengah. Ngono mboten nek langel, nggih. Nggih, lha nek bar mijil tembange kinan, kinanti lah cilik-cilik anake sangoni kanthi agama, kanthi akhlak dikinanti ilmu. Ora gelem ngaji kaplok ngono to wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayahe ngaji kok mancing ya diguwang pancinge wayahe ngaji kok ngegim banting handphone ngono to mau cilik-cilik niku wayahe ngaji kudu dikon ngaji ora ana hak asasi ora gelem ngaji nek nggih kula tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan lha ngene nggih kula nggih kula TPK TPA niku penting cilik-cilik sangoni
Soale nek cili-cili sampean mesakno ora diulang ngaji kono kasihan titenono ki nanti kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai gedhe mulai ndap blek. Ayo. Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Nah iya ana nemeng mah-mah ngono ta yo. Bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga laki rabi bonan. Nek bar rabi tembange dandangku gula ketemu dandang ya uripe pahit ketemu gula le legi nek entuk bojo bagus ganteng ya entuk gula lan entuk bojo wis rupane elek senengane ngramal togel ya pahit oleh dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah nek wis bar dandang gula tembange dur durma wayahe berdharma bakti pokoke mulane nek wong rabi dinehi gedang uripa kaya gedang ditebang ping 50 buntet nek rung metu wae ora bakal mati kuwi gedang mulo durma wayahe berdharma bakti duwe bondo dharma bakti bondo duwe ilmu dharma bakti ilmu duwe tenaga dharma bakti tenaga. Lah nek wis bar ngoten niku nopo tembange pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur iki nang mungkur nang mlebu masjid rake tang setahun pisan riyo riyo yo nggih sing nom-nom sinome ndablek tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing. Nah kuwi pangkur wayahe mungkur wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar. Sing tato Garuda kok wis dadi emprit. Nah iki wayahe mungkur. Nggih, sing maune nguber bal sedina ping 5 betah, saiki nguber putune ra gelem adus melet meh. Meh iki pangkur nang mungkur kuwi, nang rupo becik. Nggih, pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat ro copot rogo sak sukma nikmat mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Gak iso maju untuk mati. Terakhir tembange pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciyut. Loh petuk malaikat mung karena kir ditakon merebuka Allahu Rabbi Allah malaikat mung karena kir mamuk goblok ngulang Allah metune Allah tawapuk pawak jari malaikat roke ojo kang ditahan lho kok ojo piye muni Allah wa Allah iya ilat pati orang duwe alibak tak duwe hono coroko. Nah wis gelem belajar rum. Wis sinau iki lho catetanku ana. Angger ana pengajian ta teko iki wis sinau lho iki. Lho, tapi catetane kok turu. Ora apa-apa. Ngaji nek melek ya ngaji matane, nek ngrungokno ngaji kuping. Lah nek turu ngene iki bokonge sing ngaji le. Ya wis ngono bokonge mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Lha mula sampeyan ngeten iki niatono sinau niatono belajar sak waya-waya mati nih wong belajar niku mati di ngapura Gusti Allah. Mula ngaji iki mas yo turu-turu wong. Sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ngaji. Lha kaya itu mati nih wong belajar mula sampeyan ono ngaji ning nggih teko senajan tu turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokong ngaji. Ngaji syukur-syukur nek ana toreko nggih nek ana toreko sampean melu kondo karo kiai kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng toreko ya kena kula ajeng diat yai ya terus begitu ajeng diat lho macane ping pinten yai ping 1000 lho boten kuat yai kok kata sangat lha iya pancen ngono boten kiat yai kula kuwate paling sedoso
Lah sing 980 sapa? Nggih panjenengan. Lho kok aku? Lah panjenengan kan sopir, kula kan penumpang, sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon. Ya ini ya kudu gelem nampa. Ya wis, aku sing ngenteni. Engko lak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko lak diulang suwe-suwe lak iso. Ya Allah terus tangane diulang nyekel tasbih. Ya Allah, supaya iso nyebut asmane Gusti Allah. Ndak sik digedek-gedek supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa. Allah ndas kecedut subhanallah pecak kelek masa Allah nggo Allah kan disebut iku latihan to nek Allah ya Allah sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pintere pitik munggah masjid urung nelek begitu nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resiki telek kon dhuwur Mas masjid enak. Dene lho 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 ya Allah ya Allah dene iku. Dadi sak waya-waya mati, kecatet mati sing mlebu napa catetane wong belajar di ngapura Gusti Allah. Lah nek ora gelem sinau belas ngaji mau merebuka. He. Merebuka. He. Iki ha he ha he. Canggah gulune. Langsung melet ngene canggah gulune. Nggih langsung. Tadi wareng wedi delok akhirat. Cemplung nang neraka plung diudek nang jero neraka. Arep mati diangkat ben urip meneh gantung kaya siwur kiwil-kiwil-kiwil. Cukupi modal madil keterangan bodol, gwecek ajur mumur kaya ketebogo. Bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketebogo. Bosok ayo. Niku wali sing gawe ora kok ulangane wong Hindu. Mboten niku wali sing gawe. Lemu le bareng wis dadi, kale para wali wis digekno. Wong lagune dadi digekno gamel, gamelan slendro pelok sing maune cek-cek-cek tangatang-tangatang diganti slendro pelok. Nanging nang nong, dang-dang, kum. Nanging nang nong uripmu ya nang kene ya nong kok. No ya kadang neng kene apik kadang nang kono elek ya kadang ngaji kadang nyolong pi dene ngene iki ya urip ya kadang apik kadang elek ya nang kene ya nang kono kadang neng kene nabo terbang kadang neng kono nabo bokong urip ya biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngreketi galengan ngono urip nang neng nang nang ya nang kene ya nang kono kadang neng kene apik kadang nang kono elek nang ning nang no dangdang gung ayo dangdang balik nang sang yang agung gek dang bali oh nang Gusti Allah wong pati mboten paham milo akhir nang ning nang no nang ning nang no dangdang dangdang nang ning nang no dangdang dangdang anten ngaten niku wong e ono ngono ku yo nang ning nang no dangdang dangdang lutuk lutuk. Ya elek. Nggih enten mboten. Ya ora apa-apa wis sing ngono ya. Ora iso omong lho. Wah, akhire begitu bar diklumpukno kalih para wali, njek para wali dijak mangan, soalnya wong Jawa niku mangan ora mangan kum. Kubur kaya imangan tumpeng cempret kabeh tangane, wijiane tiga. Wijian siji isine kembang mawar, wijian kalih isine kembang kenongo, wijian tiga isine kembang kan kantil. Mula mawar kenongo kantil, uripmu ki mawar no warno, kenongo no kenongine, ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Kuwi ulane wali. Lho ngoten iku tok ulange, mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten. Oke. Lho ngoten niku diterusaken sampai saniki, ulangan-ulangan sederhana. Sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara, akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak, duwe negara Pajang, duwe negara Jipang, duwe negara Mataram ngangkat pemimpin. Lah engko nek pemimpine ra cocok karo aturan, niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngono ta.
gundul-gundul pancul-cul gembelengan, nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul glimpang sekane tadi sak latar, wakul glimpang sekane tadi sak gundul niku sirah, endas niku gundul. Nah gundul sirah niku duwe barang papat meripat irung lambeku, kuping meripat go delok rakyat, kuping go ngrungok norak ya, lambe go nuturi rakyat, irung go ngambus penderitaan rakyat. Le barang papat kok ucul, barang papat pacul, barang papat iki kok ucul, meripat ra weruh rakyat, kuping ra krungu budek, irung wis ra kambus, lambe ra iso ngomong sing apik, gundule kok papat kok ucul, gundule gembe lengan, ya kemlinti ngene. Lah nyunggi amanahe rakyat kok gembelengan wakule nglim nglimpang amanahe kocar ka aja lu ngono. Ayo ngono iki sing calon-calon pemimpin, calon-calon anggota DPR ngene lu ngono. Yo ngono iso. Lha iku carane wali mbiyen. Del-del bacel cel gembelengan iki wakil-wakil. Mula sesuk ana pemimpin kok rada gek mingsle ngono. Oh nyanyine gundul-gundul. Pacul coba unek no Fir'un ngawur hai gue. Seniman no sing pinter no coba yo pamflet pemimpin malah pa unek no Fir'un ngawur hai ucok ngono cisok menekang non gue susu coba kasus terus tonggokku ga enak aku lengan aluse wong di ngiyen deh. Lha ngene mulo masyaallah akhire temoto wong Jawa temoto. Lha nek mboten di ngoten ki apa wong Jawa iso nurut mboten. Wong Jawa niku wis pinter sadurunge ketekan wali agama wis duwe taun 600 sing Kanjeng Nabi mimpin neng kono mriki berdiri kerajaan mata bangun Borobudur bangun Prambanan. Tahun 400-300 tahun saat jaringnya Kanjeng Nabi lahir, teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan, teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara, tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara pun dadi mriki. Tur teng mriki diceritani swarga ngono kuwi ora patek tertarik wong mriki. Critani swarga banyune milih ngono wong kene. Pala kene betina banjir kang ngono. Kayeng kelepil mula nurangan yang cerita pengislamannya wong Jawa ngaku cerita swarga mutine enten. Kenapa di dalam sejarah para wali tidak ada cerita mengislamkan dengan cerita manggu banyu mutine mungkin di gudangnya banyu diceritani swarga wawahane akeh wong mriki ora pati seneng wong mriki wawahan kathah. Teng Arab niku paling delima ruman nggih kurma mriki kesemek duwet jambu oh jambu ten jambu Dresono ten jambu Citra akeh lulu wah akeh teng mriku diceritani sone swarga bojone akeh wong kayen mumet aja meneh akeh wong bojo siji mumet ndas. Lah itu makanya kita tidak bisa tidak pernah lihat kok ora enak ya cerita wali pengislaman lho cerita lho sing ngono kok cerita sekti-sekti tok karena brahmana niku sekti dadi kudu imbang ngene iki ngene iki lho kudu imbang mboten nenten cerita ngombe susu swarga niki kan pate seneng susu wong kene lho iki kaya ngene iki kenapa sekarang banyak sekali digugat cerita wali iki. Wali kok kuburane akeh wong ora paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo. Wah, ngono wong mojo wong Hindu niku ora oleh ngubur. Wong mati niku diobong. Nek di kuburan siji konangan ya digedhok ya bong ae ngono ngene, Pak. Nggih. Lho. Lho ngoten-ngoten niku sampeyan kudu paham. Saiki lak sampeyan ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa. Wong pancene zamane wis zaman merdeka. Lah zaman semanten lho ngubur wong ya gak oleh wong-wong iku usume diku apa dia diobong sedane tiang-tiang Hindu niku diobong sedane wong Islam diku kubur tanah milik Majapahit.
pahit. Nek tanah Majapahit tinggu kubur wong ya gak oleh ngono lho Kang. Mbok ilmiah titik ya. Lho, piye? Entar piye iki jen para wali niku? Mboten umum. Nggih, para wali niku ya mboten umum, musek sekti. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah sing teko mrene niku para wali. Lha nggih, umum cepet niku sampo to po. Nek mboten sing teko wali dipun bubar. Majapahit itu penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia itu Majapahit ya teman-teman. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singasari. Eropa diobrak-abrik sing diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol teko mriki utusane diketok kupinge karo wong Singa. Kari menci tok upinge ngono saking kuwate kraton Singasari. Urung tau kalah perang laut niku. Lho, dadi aja mbok kira Mbah Putune Mbah Buyute dhewe lho wong cemen-cemen ngono mboten. Kuwat wong bedhil diajar karo bambu runcing entek kok. Lho, ngono ngono juk kaget. Mulane bangsane dhewe dina iki wong Cina kurang pangan, duwe akeh panganane ku kurang. Wong Inggris duwe akeh panganane ku kurang. Saiki niku wong Eropa katuwen kabeh sampai ngobong kayu maneh gara-gara supply gas diputus kalian Rusia. Apa yae ning wong bengi guyu-guyu nek wong Indonesia gak ono. Ngene pengajian ngene ambe-ambe lho. Ayam menurut paling ayam wong Indonesia. Jadi hari ini dan hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangan para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu, yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, sedane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad. Budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman. Budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Berangkat teng Rusia teng pundi-pundi disebar Islam. Tapi sing teng Afrika macet mboten patek mlaku. Sing teng Rusia macet mboten mlaku. Sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang. Tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar terkuat di dunia, ada di Indonesia. Loh, ini ora sembrono lho sampean. Masjid paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh. Ono ta haji kok antriane sampai 50 tahun nek Indonesia. Loh, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia. Wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Loh, hari ini mangkane wong kono-kono rene. Dan di satu abad Nahdlatul Ulama seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengin teko, pengin roh. Kok iso Indonesia iki mbiyen piye? Wong negeri yang jauh, wong cilik-cilik, pesek-pesek. Kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat? Dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo, Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong komat dibayar. Khutbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah mbah bayar ngopeni listrik, ngopeni opo. Lah itu ana ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho sing ditokno mentaun untuk menjaga dan merawat agamane lho kok iso. Saiki begini iki lho nglumpukno. Tamune se jangkung semene akeh iki lho. Iki nek diitung entek kedue piro iki? Sewoson pinten? Lha nggih ta?
mangane piro, pasar yang terlibat piro, wong dodol banyu payu, dodol nopo mawon pak payu, pajeng sedaya niki lho dodol anggur payu lho, kelengkeng payu, larutan penyegar payu, men tak kekno bansel mawon yo iki larutan penyegar. Kula rada mangkel iki larutan penyegar minuman suudon. Rumang samu kiai iki panas dalam. Lah. Hari ini ya Allah, mana ada negara Islam dengan cara kaya ngene iki lho. Betapa wong Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane mboten umum. Mulutan ngumpulno wong sak menawa akeh. Coba sampean nek mulutan yo apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing iku lho payu. Nek wis selawatan karo ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih payu. Lho yo nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng payu. Nek kain putih Habib Syekh ya hanana ya hanana. Ngono. Nek sing mafia selawat segala ada dalam hidupmu jos ngono. Lha iki nek nang Indonesia betumon sampean ngono ora enak. Lho. Betapa wong Indonesia. Tekan iso wong mati niki lho. Ono wong mati. Niku sik iso ngenehi mangan tanggone niku. Jadi wong Indonesia niku ora mek dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit niku sik iso sedekah. Lha iku ciri-cirine wong takwa niku lak iso nginfakno dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, fisarra iwadzarra. Lha iki iso. Lha ngono kok iso wong tambah sempit-sempit kok utang-utang ndak boleh. Lha ono sing mati ora ono utang. Haram bocah sapa nglaino kowe utang ora. Dengki ta? Lengi lho anak bekti nang wong tuwa ndongakno tahlilan utang ora oleh. Jare sapa? Nyekolahno kowe utang. Ngawur ae SPP sampe direwangno utang-utang tangga, bayari nganggo tandur piye. Nggih, Bun. Lho, mulo nek wong lho ketok enak. Uyu bener iku, bener. Ono ibuke wong tuane mati, aja ngasih utang tangga ora oleh. Memberatkan. Mana kowe utang piye? Ora iso bayar SPP diutangno bayar tandur lho. Bayar drep lho piye kok sik gak trimo. Iku ngono. Akal iki bolak-balik. Ya. Lho iso nglumpuk. Engko 40 dina nglumpuk maneh 100 dina. Kol setahun ziarah. Lho kok nek wis ziarah iki sampean delok indahnya Islam Indonesia niku. Bis pariwisata apa? Payu coba waktu ini kok corona ora ana wong ziarah bis pariwisata prei tutup iku engko nek teng makam ngoten iku apa tumon kabeh payu sejangkem iki lho sing ra payu apa dodol kathok payu lho dodol serak klambi kaos payu payu kabeh sampai copet iki lho iso urip ning makame sejangkem sampeyan lho niku nek gawe Islam Indonesia betumon sampeyan ngene lho merawat kehidupan koyo ngene. Lha engko ning makam ngono sing teko sak wis la ilaha illallah la ilaha illallah niki rum rampung rombongan sebelah teko sholallahu ala Muhammad sholallahu ala Muhammad ngene rukune koyo ngene lho. Ora ono gentenan kang ngene ora ono. Sebelah ono teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sholallahu alaihi wasallam pa TK iya rakyat sing fasih iya rakyat iya rakyat iya coba orang sing ibad Allah rijal Allah aghithuna li ajlillah gunu'au lana lillah sanakza ifadlillah orang sing ngawiti ingsun rukun kaya ngatuh ini lho. Itu betapa setiap tahun, setiap bulan
Wong Islam iki Indonesia iku wali kabeh sing gawe biyen. Ana mulut-mulutan, ana recep-recepan, ana ruah-ruahan, ana macam-macam dan tidak merubah. Engko ruah engko dolongka sadranan, nggih ta? Sadranan soalnya wong biyen ning sadurunge Islam teko. Nggih, iki lak critane iki dadi cerita. Sampeyan nek bab ngono iki mboten kaget. Wong Jawa niku biyen, nggih. Nek ngundang Mbah Buyute niku Danghyang. Dadi wong Jawa niku nek Mbah Buyute kuwi Danghyang, ngoten niku. Nek Kedawan dadi mburine tok dadi Eyang, Yang, nek Danghyang, Kedawan, Yang. Nek Mleset dadi Danyang, Jawa. Ora kok setan mboten. Nek wong Arab kan Syekh, Suyuh, nek uwane akeh Saiban, ngoten niku. Dene wong Jawa Danghyang. Lah apa-apa iku ditakokno nang Danghyange, Yang. Sesuk iki nek nandur pari kapan enake? Nandur anak lahir apa anak mantu kapan? Sedaya sing ditakokaken para Danghyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi pundi diestokno tenan. Mula para Danghyang diarani pepun pepunden. Omahe diarani pun unden niku basa Jawa. Sampeyan wis ora kenal basa Jawa mulane kabeh dilokno musyrik wae. Lah kok anak putu niku budal merantau wong panganane entek. Ngrantau rono. Lah kepengin mulih. Pengin mulih gawakno oleh-oleh. Setahun pisan mulih. Mengkene sing urip ya digakno oleh-oleh, sing pun mati disembayang. Sembayangi tekane anak putu ngoleh-olehi sing urip nyembayangi sing mati, terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine srodo. Sebab upacarane srodo mulo diarani nyat nyadran leluka. Nggih diarani nyadran srodo nyat nyadran. Lah engko nek nyadran nang kuburan mbahmu urung mati sing urip. Meng pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe. Mula merui kaki Danyang ini, Danyang terus digakno panganan. Nah, Islam ya padha, aja lali mbah buyutmu. Wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lah, terus wong Islam luwih gampang tiliki sebabane ana kuburan. Kuburane fazuruha, engko teng kuburan dikandani urung mati, sek urip bal ahyaun inda rabbihim sek urip. Nggih, mula ila ruhi ila hadrati. Nah, wong Islam ya padha nek ana wong mati gakno panganan sing akeh. Ning aja digelek kuburane supaya dadi ganjaran panganan dhewe. Mula akhire jenenge sedekah. Nah akhirnya srodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekahan. Berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Lah kiyaine anggere ana panganan teko dongane Allahumma barik lana burak barik mula ana sing ngarani panganan teko nyadran lan jenenge barik barian nopo angel man. Lah lunga ngoten niku terus diklumpukno niku pinten nilai ekonominya luar biasa ngumpul kabeh niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat sing maune ndongone ijen sing rame-rame bar waqta simu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu akhire kiyaine tok sing ndonga liyane amina. Amin. Ngene wis kepekelen. Amin. Kiyaine wis paham alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu kiyai ndongone tambah akeh dijak teng alun-alun Pati jenengane Pati Istigho sah kubro. Lah wis tekan Pati apa sing ora payu coba kompor payu. Ayo angkot payu, odong-odong payu, sepur-sepuran payu. Nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indonesia. Mula ojo kaget Islam terkuat di Indonesia.
Nih diatur karena kita sering kumpul, agama menyatukan. Ono wong mati yo kumpul, lahir kumpul, selawatan kumpul, kodowon kumpul. Hari ini Indonesia punya prestasi dunia. Apa prestasinya? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Iki lho prestasine wong donya. Mulane Indonesia iki paling nyantek lho kopi. Boten kula boten njaluk kopi semen. Sing niku lho maksude niku. Lah niki. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter pin pinter, makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu nih wong pinter lu ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel nggih, zaman Sunan Ampel wong Islam nggih si tambah akeh akhirnya wong Islam tambah akeh melu Majapahit, wong zaman keraton Majapahit pahit, para wali pengen ngerti endi sing Islam, endi sing sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Mojo pahit. Nek ana wong teko ditakoni carane mbedakno, digekke tembang lir i lir ilir lir ilir tandur sumilir tak ijo royo-royo tak senggo kemanten. Nek ana wong teko takoni, lho Kang are neng ndi ajeng ngawulo dateng Mojo pahit. Lah kowe kok ngawulo rene, iki tandurmu sing mbok tinggal piye? Tandurku lho pun ijo royo, kowe Islam gele benteng tengen. Nek sing urung Islam tandurmu piye? Bathuk wereng iki wae. Lha iki simbol biyen niku, lir-lir niku simbol. Raden Husain bagian niku niliki wong sing akhire dadi adipati Terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene iki? Nggawa oleh-oleh blimbing ora? Boten enten. Urusan saged menek lunyune polo Islam. Nek sing ra Islam, blimbingmu piye? Wah telas banget codot ora Islam. Wah tapi wis sampe benteng tengen, benteng ki kiwa dilalah Majapahit diserang kalian Kediri Ratu Girindrawardhana. Begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang Majapahit sing minangka bapakipun napa mboten bapakipun Raden Fatah, tapi mungsuhipun Brawijaya limo. Terjadi perang besar di sana, sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojokerto. Niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku. Makanya banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini dulu ono sing teng mriko. Jadi sistem perjuangannya para wali macam-macam. Karena sing dihadapi ini negara kuat. Nek Islam mlebu teng Afrika menenteng niku negara sik goblok bodho-bodho zaman semonten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur ngono pemikirannya masuk. Nek kene dadi mau nopo-nopo enten. Diajak ngomong agama wis di agama. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara Kertagama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku jadi pun komplit bangsa niki. Mulo alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lha mila kita panjenengan sedaya ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali, termasuk jasanipun Syekh Jang Jangkung. Mulane kuwi sampean Fatihai bendino Mbah Syekh Jangkung Fatihah. Ngoten niku mawon menapa? Sampean pengen rono ngene makam. Lha iya kan. Nah, kalau terus-terus begini, akhirnya engko sampean ning kene. Wong Jeporo mriki, wong ndi-ndi mriki. Akhirnya sampean kangen karo tanah Jang
jangkung sing kene terus engko ziarah Surabaya kangen karo makame Sunan Ampel bar saking mriki ziarah dateng Cirebon rindu dengan tanah Cirebon nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja teng kene Turgu Merapi niku Mbah Buyute wali songo pun mantun kula garap dalane entek 1.5 miliar maune angel niku iki niku nusa niku saya Jumatil Kubro setunggal teng Jogja niku niku mbahne Sunan Ampel niku. Nah akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan sing anyar-anyar sita sito Gus Dur diziarahi teng Jombang. Akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang, wong Pati iso kangen tanah Cirebon, wong Pati iso kangen kali tanah Bangkalan. Setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ono teroris mesti ora seneng ziarahku kubur. Karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya wedi karo Sunan Ampel, kon ngebom Jombang wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng ziarah. Lungu-lungu mulane Pak Polisi niku sampeyan nek kepengin delok wong sing aneh-aneh iku mesti ora seneng ziarah. Ngono. Tur para wali niku ya ngatur apik. Supaya wong nek nyekel agama niku mboten metiti, kuwi diatur. Wong nek wis nyekel agama kan ora ono lawane wong atas namane pangeran. Lah wong nek nyekel agama niku ono sing sekti ono sing kurang sekti. Kaya kurang ngeten iki kulone ora patek sekti. Nyekel mic ngene iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung Gus wis bengi ngene iki saged. Lho enten niku iki tiyang niku. Nek pun nyekel mic mboten iso diprotes niku sinten? Khotib. Wong wis khotbah Jumat ora ono wong wani. Nah wis nyekel mic ittaqallahu ora ono wong wani. Lah mulane supaya khotib niku ora ngawur, cekeli tongkat karo kongkon maca. Akhire wong nyekel tongkat karo maca ya santun. Ittaqallah. Ngene-ngene tongkate guling. Lah mulane wong-wong sing tekel ittaqallah. Begitu tongkate ra ono, Saudara Jokowi ya ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lah mesti ra ono tongkate. Hati-hati. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho. Jadi saiki Islam nang Indonesia koyo ngene iki, ya Allah. Kita nikmati bener-bener menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islame wong Indonesia. Benten sembahyang telat dinteni. Nek orang Indonesia neneng mestine duhur 11:30 ngenteni awak dhewe sampai 00:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung teko enteni meneh. Robbana ya Robbana. Urung teko ya pujian. Bareng ngono ana teko siji krepyak-krepyak ning masjid. Dinteni alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiai ini mangkel ya tombo ati mau pegel ya nambah niat ini dewe sampai peng lima kok urung lepu baru kiai ini ambekan gede diuruki anjang anjang apa tuh mon sampe ngoten niku nek gak teng Indo nih sepurang neng sing liyane Allah ikimam wis langsung lah pontal-pontal kene wong tuwa-tuwa nyanti Allah. Allahu Akbar. Jadi mekanisme ngene iki sing biyen para wali. Niku lho mulane dhewe niku nyaman ojo kuatir. Ini semua dulu yang buat, yang memformulasi adalah para wali kekasih-kekasih Gusti Allah. Mulane wong-wong sakniki niki suwe-suwe niku ya nyonto gayane para wali maune tumpeng emoh. Saiki sego kotak ya suwe-suwe gelem lho. Ayo mulai gelem.
solawatan, terbangan moh. Sakniki alat musik organ ya gelem. Nek ora go lambe, dum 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 jenenge nasib. Gelem kabeh. Biyen suwo moh, saiki ruqyah ya wis gelem. Lho kok suwe-suwe ngke. Biyen ziarah kubur moh, saiki birrul wa liden gelem, yasinan moh, kafian gelem. Lha pokoke wis padha suwe-suwe pun to tenang mawon. Biyen ra ketunan, saiki do gelem ketunan padha nggih. Biyen pon wage kliwon moh, saiki nek nang pasar pon wage kliwon ya gelem duwe mlano lunun malu. Aja menawa aman men. Ojo was dengan Islam yang ada di sini sebab biyen pengembangnya para wali. Wali itu setingkat di atas fuqaha. Lho. Dadi alali fakih sik dimaca kitab wali wis download. Jadi aman lah nongge amma waktu. Lo ni kita rumah mulai ngaji lo. Lo ni kayak muka dimah, kayak pembukaan. Lo kiai ini ngaji lah, enten amma waktu enten. Kalau wau pun amma waktu tereng. Ini kita kayak pembukaan. Urung rampung, kayak urung mulai ni tenang mabon. Lo ni kayak jelas no tentang porowa. Lo ni lo tereng jelas no saya jangkung, tereng jelas no nopo. Sampiro ni. Lha kok ndi lho iki sajane iki kepengin rada suwe. Rono ditenteni teng satu abad NU ditep. Membu ngeri iki lho. Nyensuk kapan-kapan tak terusno meneh nggih. Kok kapan tak terusno nggih. Tenang yakin kula, kula janji kowe. Lha niku isi sampe kok ngepasi satu abad NU lho. Nang kula niku kernet kok teng NU lho. Kabeh wong tak jak numpak, ayo numpak numpak numpak. Lah kene penumpange numpak kernete ra eneng kan goleki yo. Endi kernet iki jangan kan keliru bes ngono kan repot. Kene iki wae. Lah nah, kehidupan iki sejangkung masyaallah luar biasa. Mengikuti Sunan Kalijaga, mengikuti Sunan Kudus. Torekoe, dereng tak jelasno torekoe sejangkung mangkene. Namine pun Torekoh Maulamatiyah. Niku torekoe wong antik-antik. Nek model anyar iki senengane turu masjid nek ora sembayang. Ora iki Torekoh Maulamatiyah iki sembayange ngenteni ra eneng wong. Lah engko nek wis konangan ono kok gelem sembayang, nggowo botol arak cek dikira tukang mendem. Kuat ora ati iki dilokno wong ning sakjane awak dhewe iki nglakoni ya. Abek saiki wong dhewe ra kuat jongko elek langsung sembayang ngarep dhewe Allah. Lah iki Torekoh wong sesuk meneh kapan-kapan tak jelasno. Wis muga-muga sedaya barokah. Nggih ya, entuk barokah para wali niku insyaallah. Kula tak terus iki barengi terus teng Sidoarjo. Nggih wong kernet kok ra entuk. Wis muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat lan kita panjenengan sedaya nggih binaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Minan na'imin minan syakirin hamdan yuwafi ni'aman kafi wa mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah alaina futuha al-'arifin bi hikmatika wa ansur alaina 'ala rahmatik. Wa dhakkirna wa nasina hadha al-karam bi ladaka ya Allah. Ya Allah. Wa bi aqli rabbana in askanta min dhurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in 'inda baitika al-muharram. ربنا لا يقيم الصلاة فجعل عبدا من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات المشكورة اجعل أولادنا ذرياتنا تلاميذ العلم على الخير اللي بعد من سمع القيامة من لا أبائنا أمهاتنا من الشيخ من شيخنا وجدات وجداتنا وسنكم جمع أصول ما فرس ما غفر لهم وارحمهم عبر ما فانهم اللهم تأخرنا أجر متى من لهم اللهم اجعل القبر متى من هذه الجنان اللهم اجعل متى فرج جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بعقب الله إن أرجل ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة اللهم صل على المسلمين وعافنا المسلمين بقية ومشاهد ما سبب دون أدين اللهم اجعل البدن بدن زاد من المطمئنة يا الله بلد طيبة ورب غفور ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته